Sating pandam swala madangi Srawasareyan ngenani wadana katon ramu kalingan kandang sang diamanah angkung Parawati aja kaget ulun Kang Prapta wonten dawuh menapa ulun paduka merpeki anggen kula nembe Bandayuda kaliyan Yai Dasamuka kene Parawati muni dawuh Sanghyang Jagat Giripati jeneng kita kaparingan busana kadewatan sarta kaparingan ngampil reta pusaka kahiwangan awasta Kyai Pustakarna kanggo nandingi kridane Dasamuka anggon muni tekreta Kyai Jaladara dene Bathara Matali ingkang kadhawuhan dadi kusire ngaturaken ageng panuwun pukulun ayo tak dandani cara kadewatan Danapati tak dandani cara kadewatan purnaning ngagem busana kadewatan tandinga nadimu Dasamuka ngestaken dawuh Yai Dasamuka apa? Perang kreta aku karo kowe. Iya. Waduh. Ngansek kretamu. Nggonmu mekaki kuda nganti ngansek kretane Dasamuka apa abamu? Yo, sing ngusiri Bathara Matali kusir saka kahiwangan Jonggiri Kaelasa. Diasare Trengginas mangreh lagu ning rata. Banjur karepmu piye? Dina iki aku karo kowe wis mudhun saka ing kreta. Perang ning daratan ilang nyawamu. Wah!